Gubuk Asmoro, seh. Ayo tak lene. Jika-jika nih.
kaya geger. Gayung iki kok ngene kok, basa sore kaya geger. Yo. Cekatan sajroni Urutan tiga langsung pun diatur ke kamar. Malah neng kamar kan kau sanuke. Yuk, yuk berarti, Prabu. Mbak Prabu, moga Mbak Prabu. Joget Rene ijik serampat dadekne yo. Moko Mbak Yo. Dadekne yo. Ayo nang sinau darene. Iki go selingan kok serampat ki. Yo. Yeah.
gayenge gayenge kok ngene kok diumbar metethek ya. Oh,
lamun weruh sliramu. Oh,
harapane menak penyanyi ini ayu-ayu. Ning ana sing ora menak siji lho ki. Sapa, Pak? Dik. Dik. Oh iya ta wis ubengan ta. Iki ana sing ora menak siji. Sone gak menak belas. Sone sapa ta, Mas? Somben ki nek entuk anida tanggapan iki omong aku tak tanggap ni son sing diemben kae lho. Oh, mesti wijan jembeng kuwi. Menak. Lah iya. Bedane karo iki apa bedane? Heeh. Iya. Kayak masamu kancaku sengguri muter mecok cangkeme aku jane kan. Kok ya tunggu. Wong karo anu karo gara kowe. Tunggu nang balik tur. Nah, ya jan. Aku wis ndi nomere, Len. Sampeyan tak tanggap. Sampeyan dipindho ya, Mas ya. Dipindho to aku. Iya. Gur nggone lek wit ki opo? Iya. Kok rame nak belas. Opo? Lah iya. Ula sawah sapa Yeah.
Rambo ayak jane lho. Neno neno. Pilihanku meripat biru. Persis loso.
sambate awake sarsur. Anu tatutan to niki? Iya to.